Kakang Inai maning sing paling aman. Mah beli sanggup Kakang Inai sering ribut Kakang Inai. Ora tahan Kakang Inai saben dina sering tukaran. Isin mertua isin ning tangga tukar bae saben dina. Kakang Inai maning Kakang Inai sing paling aman. Kakang Inai gisun Kakang Inai Chandra Gabi yen wong lanang lagi mangkat usaha, wong wadon curiga sing ora-ora, apa maning balik delah sangkem mencu pasang urang. Kakang Inai maning Kakang Inai sekalian berarti bakal mengeneng Maya. Kakang Inai kesuwun boleh Kakang Inai maning Desa Sandra Gabi Rombal Din juga pemuda tengah enjoy yang punya wilayah. Lamun ora abot ning anak sing bengen sirah wis began. Sayangnya abot karo bocah ini Jan. Iya ya Mas, ya bener. Beli tahan ati beli tahan duwe api gede cemburuan beli kuat pisah karo anak najan rapi ala ora began. Yen wong lanang lagi mangkat usaha, wong wadon curiga sing ora-ora, apa maning balik delah sangkem mencu pasang urang. Kembali sebeda Chandra Gawi Ceka Promedia Kang enjoy Kakang Inai kesuwun sembarang eman Bosoju Mokana Kakang Inai maning kesuwun Kakang Inai sembarang eman Kakang Inai ada borongan bae wis bagian. Kakang Inai maning Kakang Inai sembarang eman Kakang Inai Bosoju Kakang Inai maning Kakang Inai lamun orang abot ning anak sing bengen sirah wis began. Kakang Inai sing paling eman Kakang Inai maning suwun Kakang Inai Bosoju maning Bosoju beli tahan ati beli tahan Bosoju duwe rabi gede cemburuan Bosoju beli kuat bisa karo anak najan rabi Allah ora tepegan.
disanggup rumah tangga sering ribut. Ora tahan saben dina sering tukaran, isin mertua isin ning tangga tukar bae saben dina.